Oke, okay, siap. Carane iki, kencet iki. Heeh. Ah. Kencet. Heeh. Ah. Kencet meh. Di mengisoro mendhuwur karep. Oh, heeh. Aku ngatur suhune. Heeh. Oke, okay, siap. Aku 24 apa kira arepe? 24 ya siap tes. Oh. Ya kan wis buka ae. Set. Arep ngecel piro nek wis metu iki 26 apa 24 arep settingane. Oh. Balik rene nek wis. Iki suhu banyune 29. Oh, suhu banyune 29. Saman pencet set iki. Setting. Ono suwe kan set. Slawe kan, slawe apa 24. Oh, slawe rekor. Angger wis 24 apa slawe? Mati dhewe engko. Oh, otomatis. Oke, siap. Carane iki pencet iki. Set. Pencet meh. Di mengisoro mendhuwur karep. Oh. Aku ngatur suhune. Oke, siap. Aku 24 apa kira arep e? 24 ya siap tes. Oh. Ya kan wis buka e. Kurang man.